cekit-cekit. Aduh, opo ki? Ya ampun, nangkrang Mbak No. Ki paling nangkrang lanang seneng turu TKP. Opo ki? Paling kucing emang. Patra kucing randalan, kucing sak gonggong. Kok geting aku. Enak angkrangnya lah gak yo. Alah, mandak no angkrang ya. Gak apa-apa wes timbang udus kukaliren. Loh. Lah kayak kaya becak epak toh. Nyapa nih kono kaya. Kelakuanmu kok kayak ngono tembok, Mbok. Nyambut gawe tapi aja koyo ngono kuwi. Sing rusak wonge lumo, tapi jaman aja koyo ngono kuwi. Banget. Aduh. Apa kuwi? Lah kok nek jajan bareng. Sik tak tekone. Mbok. Pakmu piye to jane? Sida apa ora? Dinteni ket mau ora teko-teko. Gara yo cukup jajan ngene Mbak Noni, ndak kerasan terus sambalik-balik. Pak yo wis ngono kuwi lho, Mas. Angger urusane karo Mbak Noni mesti suwi. Samantene ning kene sik yo, tak panalane wonge. Yo, oke. Mbak, tak tinggal sik yo. Oh iya, iya. Lah yo to, Pak Noi lek banget ten dinteni wong sak menekan ki kok malah gak balik-balik kuwi lho. Jane gindakan apa piye ngono lho. Yo ora maido, Mbak. Ancane wong haus pemenah ceklane dhuwit. Pengen apa-apa yo keturutan. Terah galino sunate kepener, Mbak, Mbak. Pak. Pak E. Pak. Piye to jane dintene wong akeh kelo kok malah bergembira riyane kene. Pak. Enek apa to, Dek Tiwo? Oh, jo layak, Pak kok kerasan ning kene. Tulung, colokno sik. Pak sampean ora enek ning kene, Dek Tiwo. Ra ning kene apa? Wong kemeng le pamite rene. Iya, Dek Tiwo, mau atrai Rene, ini kok nih jajan. Tapi kan jajan harus dikirim. Terus Pak Esalmen langsung balik. Hah? Nah, terus kira-kira Bapak nih dia Mbak Noni? Ya, wis nih ngono tak gulik nih sih, yuk. Oh, Dek Tiwo. Sepertanya Mbak Noni? Iya. Loh, Pen, lah aku mah nyapa nangis ning kene. Aduh, kaget sih aku. Pak, lagi jane piye to, Pen? Ditekoni api-api kok malah koprol nih. Koprol mbamu gara-gara kowe aku malah ceblok. Wes sesuk nulungi aku. Piye to, Pen?
wong ya jelas-jelas kowe dhewe nok sing biayaan. Alah, ternyata kacang ra ninggalan jalane gak no bener. Ya toh. Lah maksudmu apa ek ngomong ngono iki? Awakmu wis ngoyok masmu gitu teko aku. Ayo jujur ngaku wae. Kok kurang kerjaan men to, Pen? Aku ngroyokmu kidi, malah mu kidi wi lho sing godak-godak aku. Alah, buktine aku pas ra ketuk masmu kidi awakmu cemburu nok. Eleng ora wae. Lah sapa to, Pen, sing cemburu iki? Wong aku lho cuman Mas Tekne nyapa awakmu nggo gledekane mu kidi. Enak urusan apa ek? Alah. Pak karo anak podo sing ngrusak hubungane wong. Lah kok kowe nyandak wong tuaku? Salah apa, Pakku? Lah nyapa ek, Pen? Kowe kok malah nangis sih? Kowe pengen terus nyapa kok aku nangis sih? Mergo aku karo bapakmu kurang ajar mek mbokku kena. Lah Pakku kurang ajarnya apa ning mbokmu iki? Kale delok ning kebonan wong loro nyapa ngono kae njajal. Gak ramungkin Pakku kelakuane koyo ngono iki. Wis to, awakmu gak usah kakek ngomong. Paranono dhewe ning kebonan ning gudang ngono lho. Gudang. Gudang ndi to, Pen? Gudang beras andeng alas ngono lho. Coba diwakmu jare nyusul Pake, kok ora balik-balik piye sida ora ijane? Ketoke ora sida. Wis mulih ya. Biar. Lagi pedat nanti kok malah ngaling? Ya mulih to, Ndut. Piye to, kene lagi teko lah kok kono malah mulih? Ya beneran tenggo Juli aku ngasin nang kene. Oke. Lah tapi sepeda mangan kabeh bareng iki. Wes aja lagi bar iki, Mang. Lah kowe apa? Wae sembarang komplit enak-enak, Ndut. Wah, tak Pak Di, wetengku pas mulai luwe neh. Ayo. Oke, Ndut. Dongkel ya sapa? Pancen disuguhne ning kene khusus digawe awal luwur. Lah kowe sik urip arep mangan pancen. Sekolah tenan, Nduk. Kowe dhewe munyok ngengkel to. Kowe pengin cilaka piye? Diinginane tanggo kuwi bar mangan pancen ini ya, langsung mlebu rumah sakit operasi usus buntu. Lha kok medeni men, Nduk? Lu ora sida nang ngono? Nah, kecuali lek pamit dhisik, Mbah. Pancen tak surut ya. Ngono. Yo le, dado kan gak popo. Napa to, Di? Raimu kok dhewe bar mangan pancen operasi. Mas yo gak mangan pancen, nek patrah wonge duwe penyakit usus buntu yo panggah kudu operasi. Oh, ngono ya, Dut. Ngok, durung kuwano. Lah napa lo bado pisan iki? Lah wingi ora bagian. Raimu kok. Ketoki. Makane to aja gampang buang sampah sembarangan. Yo ngono kuwi akibate. Oke. Lho, lan ning ndi to ki aku? Buat mentoh. Apa ki? Nogok jaran kewan apa kuwi? Galino. Masalah aku bapakne no, bangeten jan kelakonmu dibak koyo ngene iki. Ora kurang prawan, ora kurang rondo, jebule om ngidolakan aku, om tapi jebang bayi. No, awakmu mbok yo melek to. Aku iki duwe bojo lho. Ayo ngaku, aku mesti mbok garap rondo. Ambisien awakmu iki. Dogok jaran iki jane iso meneng ora to? Tak diijeli godhong jati cangkemmu engko. Nggih blangkrah apa sing doyan karo kowe yo kok. Lah buktine
aku wis mbok tangkel no. Padu marepe tandukne teno. Lah kok panggah ngengkel to, lah kok pede men kowe. Aku ora ngapa-ngapane kowe. Ora ngapa-ngapane kok aku pliket kabeh sampe kantai-rai barang kowe. Awur kowe. Meneng osik to mbok Dik. Aku tak omong. Aku mengi asline arepe nulungi kowe. Halah-halah, apa enek nulungi karo ndi lho. Janji aku hamil tak kon tanggung jawab kowe. Masalahe kabel pirang-pirang sasi iki ra tau numpaki aku blas. Hei, aku rene kowe mung wis semaput terus tak tulungi. Lah kok aku disekap wong kok ngguri. Sadar-sadar wis kedadian koyo ngene iki meng genah. Tenan no kuwi. Iya. Alhamdulillah, berarti aku wis dombokno dahe no berarti iki meng. Renek wong nodai kowe. Ki bliang kra apa mendemo ora doyan aku. Ya menawa teno nek wong kilap ngono kae. Wis rasa kakak ngomong saking ndang mulya kono lho. Aku dhewe ya tak ndang mulih. Kasus iki kudu diungkap. Eh sik teno, aku mlek dikongkon Mbak Noni teng ngeten jajan nang omahmu piye nasibe jajan kuwi? Sing arep mbok terne po adahe kae, jajane wis dibadok karo pelakune. Aduh, lah terus piye iki no? Aku malah ngijoli lho iki. Wes, ora perlu mbok ijoli. Karo ndine sing mbok ngijoli apa? Sing penting kowe wis slamet saiki ndang mulya kena lombok di. Oh ngono ya no. Wis aku tak mulih sik ya. Yo. No. Awakmu kan sugih to. Krungu-krungu awakmu ya wonge luman barang. Mbok ya aku duwe pira-pira kono nggih sangu. Piye to sing kelangan akeh aku kok sing njaluk sangu kowe lho. Hidup-hidup ganti rugi lho no. Sing rugi aku iki. Rugi tenaga lho no maksud kuwi. Alah, kere. Nah. Kok biru tenan wis pirang-pirang jam kok. Pirang-pirang jam piye maksudmu? Turu no. Lho batang karepmu dhewe kok. Rene. Nah. Lah ngono lho no, matur suwun ya, kok geding aku. Lah wis ngemis kok malah geding wong lho. Jargon ini no. Gendeng. Loh. Lagi kok ada ngombe anak kowe dok to? Urusanku to. Karen dene lho iki apa gablek dhuwit, penggalan klubrak kanggo rada nyambut gawe no. Lho, lha kowe lah kok ngenyek aku. Lha iki ndedek akeh gak tau omong aku tebol. Lah nyapa kok kudu laporan kowe barang. Lho, aku ki bojomu lho, Bol. Kowe lek sik ngakoni aku bojomu ya aja koyo ngono tumindakmu. Aku dadi bojomu gak kurang apa tebul, kabul. Awak mblonjo ya ora mesti, kowe njaluk ya ora tau prei. Aku lu malah gak tau muni, gak kurang apa. Malah dina perang-perang sasi aku mbok singkuri, gelem nyuguhi mbok wene mburi. Masamu aku sapi. Lah sadurunge kuwi. Lek sakrunge kuwi pancen yo los. Ya ngono lho ora mbok ketok-ketokne. Wes kowe rasa kakak ngomong aku arep dial.
Eh, arep nyandi kowe? Ya marane gendanganku sing lawas to. Mengko ketlemen lho. Gendianmu lho wis mati. Sok wis mati to. Ngono kok ya gak kabar-kabar. Alah ya carane nyangguyangan pilihan luwe akeh. Eh bayine kok ya melek-melek omong tak tuwapuk cangkemmu pisan engko. Tak dingat. Walah, Pak, Pak, duit timbang mbok ngemblonjo begengge mending tukokno susu anak mah disi gendole lho. Mosok anak rupane sampai kok leri mendino mbok meni tajin. Lah nyapa ra mbok sisoni dhewe, malah susu mbone wong liya ngono kok. Uwes jane padha iso meneng ora to, dirone tong ora pantes lho. Nduk, awak merasa melok-melok omong. Iki pokok panggah tetap pada pendirianku. Syukur, rene pada bosok arep mung kemlelet, bol kabul. Ra kena ra masalah, dituntun kan kena to. Julaya wong binen tek ngene kok. Mun gedangane mbok tak kon mikir, wong jatah anak 1000 wis dino ra cukup. Kabule jeng bangeten, bangeten. Nyak enggak. Dengaren wis kok gak ambek blas, biasane rame kok. Lah nyandi kabeh udus iki. Nduk. Ene opone to, Mbok? Lah udus iki kabeh kok ora enak nyandi. Ya mbok kae mung dikoncone Pak. Eh, Bol, patrasu kowe. Anakan kere, rasamu lebih pisan tenan nang ngono. Walah yo arep nglakoni seneng kok dadak celaka dhisik. Tapi gak apa-apa wis. Paling bener jadi wong-wong kalau berakit-rakit dulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kok geding aku. Ini kendo. Iki jane gendeng apa piye? Mobil kok rante. Mbok padahal peda hotel lah kok an. Hah? Gane rantene to. Yo ngecek liyane kan sik akeh to di. Lah koyo kocor reget ngene iki. Nek gak diserbeti iso ganggu pandangane pengemudi. Gara-gara ya bocah tau geblak, diloro ya malah mempeng. Nyapone to di. Ya Pak kok disekno. Piye to iki? Nang ndi nggone sing tuwek sik. Beh, lah mbok atur ngono aku ya kalah terus pancen tuwek kowe. Wis to sing sabar. Menang musuh lo keri. Lah kok iso ngono lho? Kan matine sok ora yo sik aku to. Lah wong mati ngenteni besok napa to, Ndut? Mati yo saiki lho. Iku ora nek kancane. Wong kuwi lek dhewe ra lucu blas no. Bar Ndut. Wis tak jogen iki kono sik. Mantap.
ya kisim tinggi ngonek nih gila paling agar aku ini gelem. Eh, kok melaku dia? Ting! Baik, bisa ngetir, tak? Yang ngono kuwi jane mangi kudune aku sik. Tolong aku, Di, tolong anakku, Di. Di, iki. Suwen. Loh, sapa maling mobilku kae? Piye to dut malah mencolot iki. Kole terus piye kengku? Kowe yo dhewe lek aku ra iso nyopir to. Lah ndek lancang le. Ngono mang takon gandoli malah mbok colne yo lan. Kol gedhi pokon gandoli. Keseret bongko aku. Yo peneran to oleh beras akeh. Cangkem ngunoke. Hei. Mbok nyanti wi. Jendut, kalau sama gedein tidak sama jegrek ki. Terima kalau apa tadi, dia ingin ane malah ngendek bis. Bisa sih mandek dud, ya mandek tuh patra gulai penumpang. Lah, alah kere kere, patra Pak Noarpe neng Ponorogo. Bayu, Bayu Pak No, piye to? Kadang genting kayak gini loh kok malah ngepek gedang. Ngepek gedang matamu kuwi, aku kecepit. Lah nyapa kok ora ngecakne ilmu kesaktianmu? Wis tak cakne ndut, ora nutut lagi oleh separuh mobil mak beres nerak aku. Aja kakan cocot, aku ndang tulung ana ki lho. Lah ngene iki kok lek malah gak sedulungane ngawi no Pak No. Neng awer gede pacak musigar wi ra ngerti wong bar kena musibah wiki. Musibah apa ya? Lah jajan salah tarat arep tak gone ngawi dirampok wong kita disun dhewe mulai raman iki. Bangeten wong jajan kok dirampok Pak No. Pancen rampok belajaran rampok klasteri nak ngono kuwi. Njaluk dipateni pokoke. Tapi sama roh ciri-cirine rampoknya ora Pak No. Lah kok ngerti ciri-cirine ya tak pateni neng kene. Sampeyan iki ya kleru lho Pak No. Kleru piye maksudmu? Kleru ra ngkon awake dhewe ae to di. Kok sampeyan mengongkon aku karo mu iki di. Jelas amblas wi to ya. Dene apa to, Dut? Cangkemmu jo sembrono. Kok salah sak set awake dhewe iso mati, cok. Iya to ki. Jane nek apa to wi? Ora Pak No. Mu iki iki lho takok. Lek tuku obat rambut lho neng di. Memang gak takok ngono iki, Dut. Cangkemmu. Ini tuh Pak No lagi obat rambut. Rambut terus parah kaya ngono ndas budak kaya ngono kena diobati. Lah wae krungu dhewe to. Ndasmu wis gak kena diobati di kecuali diganti ndas kere. Rai ngono e seneng apa ndas digondol kucing iki. Nanti Pak No kontake. Arep nyapa? Ora, aku mung delok di kono lo gane kontake. Ya puramu sapa? Lah nyapa kok padha mlebu ki? Ya numpak no, Pak No. Rumah sammu kok janggolan piye mbok tumpak-tumpakan iki? Pengen lho. Mumpung ana kesempatan numpak mobil, sampean yo dhewe to, aku kat cilik lho ora tau numpak mobil. Ya to, Di?
Eh Pak No, aku ben karo roh rasane Pak Kol ngono lho. Mobil iki nek gak disurung ra iso mlaku genah. Lah bensinnya pentek to Pak No? Lah kok ngenyek aku. Nak bensinnya bertak beki mber to. Mobil anyar iki mosok gak iso mlaku. Nah mobilnya pancen anyar gres iki ndut. Ya lek ngono ndang. Oh, alah, aku genah, Dut. Ra godak nyopir wonge. Lah, kuwi lho sing dadi masalah ki. Lah ki terus piye, Pak No? Kok terus piye to? Ya ndang no. Ndang nyapo, Ek? Surung. Lah. Piye to ki kok saya kalem iki? Ada di sedut. Hei! Lah kok koyo wong dobel asu. Abot no, dalane munggah. Mobil ki banter orane tergantung kuwi. Pengen ndang teko mapora. Oke, Pak No. Lah ngono lho. Para nang kene katan cocot. Lah yo. Lah yo diasmu iki. Ngene iki gara-gara raimu lho. Oke, Gen.